ingkang tansah jenengan manah. Mula kami lampahing kawiyataning sonten menika supaya lan rumiyin panjenengan kula aturi jumeneng sawetawis. Sareng manungsa dumateng panguwas Gusti kang kawasa. Mugi-mugi panjenengan lan kula tansah pinaringan kawilujengan isa kediri kawiyatan sarta mangingkang jembar karakat ingkang tegah satemah saged kaconggah menawa ingkang dipun angkat. Manungsa puja anut ageman sampun piyambak-piyambak sunah. Sapunaning manungsa puja kalajengaken kumandhang lancaran permadani ingkang badhe dipun pandhegani dening Bapak Nur Hidayat Sumono. Permadani pinuti Sering mantap, Dile. Mboten sering mantap, Dile.